Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Waduh. Iki kok migrain dadakan ta iki. Aduh, siraku kok migrain ya, Truk. Mudarana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Mudarana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih ya pripun? Lah kula terus jenengan ning Ewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe majuwa petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garukaca Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak dipresani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Seta. Diantem diajar iki lara ya, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong loro, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha ta? Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah, lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya. Nggih. Wis ngono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo Gom? Ming jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonoke ora metu. Ha iya. Ora rugi ta, Tru? Heeh. Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Ora rugi ha ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Dong. Oh ya nek ora lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ora lali. Karena wong kedurungan ina lali ya. Ngropo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati.